senadyan wujud temong peksi lanjut kah dintek iki halus manis nang semake ana bebungah kan Nduk Eka iki Nduk ditampa ini nggih 100.000 rupiah nggih matur nuwun yo Mas Petro ditutuke meneno ya wis suwe nggon kula lono suarane apik tur cethok yo 100 alhamdulillah matur nuwun Mas piyayine bagus golek isi podang iki ngopo itu iki ngopo iba bunga ing Anding bisa anding nek ana dite kok gelem nyatane aku gelem lho enak wong bawa kok digremeng iki lho meneng asik wong aku sing entuke meneng ae kok kowe ra entukmu jare rene kon ngomong ra entuk lho lah nek ngomong ya ngenteni selane cah lagi bawa mbok ganggu ngono ki lho ngono kuwi rapi ayo nek wong bawa ki ben bawa sik aja diselani wong direwangi nyelani wi ra entuk kok aja meneh lari wong kok oleh ora nglimake iya nyanding bisa dadi iki wedange sapa apa iki nggawa kok bekonan yo niki lho Pak Polisi lho lho ngapa Pak Polisi nang nggawa lho aku mangsane Senin iki lho kuwi kabeh kenek no ngawur iki bagus ya suwek lagi yo Kak nyanding bisa nenoi dadi tombo yo langgame podang kuning diatur iki mangga ayo Nduk esuk awakane ngomah wis ora ngrasani luyuran nang goleki sing tak sayang mubang mitiran wanku goleki ora krasa esuk nganti bengi enak yen nganti
tangan